Kula badhe ngenalaken kula sedaya saking kelompok sandiwara ingkang ngangkat tema Pasduluran Sejati. Wontenipun anggota kelompok kula inggih punika Tepangaken nami kula ingkang dirahdewan dados Andi. Tepangaken nama kula Genesio Bagus Iskandar dados Budi. dipun tepangaken nami kula Gisri Tiang Indah Susanto dados Rina. Dipun tepangaken nami kula Immanuel Pasari dados Sari. Siralu, siralu, siralu. Siap mana? Siralu. Aku menang terus kalau gak mau. Aku iso ngira-ngira gerak-gerikmu bud. Kok iso menang terus? Apa aku kan beruntungan ya dia? Wani dolanan kedua ning kalah Budi, rasa nesu. Tenan kuwi, nek kalah dipikir kapan senenge coba maneh. Aman sudah, nah aku pasti kalah. Iya bener kuwi. Menawa dini kalah, besok iso menang. Jadi aja dipikir banget. Ya aku kesel wae. Nang bener. Masa duluan kuwi lebih penting. Nek pancen pengen menang, aku gelem latihan bareng. Wong sedulur kuwi kudu tulungi. Ya semangat lo ya. Aku janji ora bakal nesunya. Nang ini lho pas sejati bareng-bareng kesalahan. Jadi saya ada dolanan, tapi pengen dolan ke Bahasa Daerah. Ya, ayo. Sandiwara punika ngandharake pentingé pasduluran, kerja keras lan saling dukung. Boten namung menang kalah ingkang dados perhatian, nanging ugi proses sinau lan mempererat sesambetan kekancan.